Perahu nelayan sing senden nang dermaga Pelabuhan Brondong Lamongan kobong Sabtu bengi. Kobongan dipetik oleh Kongslet nang sistem kelislikane. Kaono korban nyawa tapi toroke korban nyandak 100 yuta rupiah. Kapal motor Sri Sumbada Ceki T. Abdul Basit warga Desa Paciran, Kecamatan Paciran, Kabupaten Lamongan, kobong tepake senden nang dermaga Pelabuhan Brondong Sabtu bengi. Kobongan iki diruwi ambek salah siji anak buah kapal utawa ABK. T nonto ana keluk kandel metu teka ruangan aki dinamo starter. Lah pasti cek genine wis gede. Angin gebes sing nerak pelabuhan yo nggarakno geni tambah mublak-mublak. Seksi langsung ngontak pihak Satpol Lairut sing mari ngono diterusno nang pemadam kebakaran. Loro unit montor kloneng sak petugase didukno nang panggon kedadean gawe mateni geni. Mangan wektu sampai 3 jam kobongan perahu nelayan iki akhirnya kasil diatasi. Kaono korban nyawa utawa jatuh nang kedadean iki, tapi akibat kedadean iki korban dipetek toroke sampai 100 yuta rupiah. Kobongan iki dhewe dipetek gara-gara listrik sing kongslet nang aki dinamo starter perahu. Tapi polisi sek beber slitian kayak nyingkap penyebab pastine. Zulkifli Zakaria, CTV.